malah aku lagi iki guys beda dari bersayap iki malah. Kawan saya. Kenapa? Melenak pae bersayap. Pas. Oh, games. ngoten niku tesih, Mak. Games. Games tesian. Lho, lah ra pajeng gadah adek meleh berarti. Oh, janduk diamput ya. Mbak lah sampean kok ora melok kuwi ngadem. Ngadem. Heeh. Sampean bar salat bar aku mang. Lah yo melok rono. Malah menyendiri ning kene. Masa ning kono me apa? Ngadem, tapi mboe cekakaan nih. Review. Aku ya jemberno iki. Anu nih, ngambil kurso nyampe nanyar lho. Ayo. Kita buka guys. Tak bersayap. Kowe mek apa tulis? Astagfirullah. Ora. Winky. Itu lo tau versi syariah. Versi syariah. Kuwi apa? Review. Kowe Apa ibu kan? Ternyata versi syariah. Ya Allah, kayak bencong. Mbak kowe nganggo, Mbak. Tinggo kuwi lho, mergo ireng-ireng dadi kayak ketok. Guys, iki konten kali ini versi syariah. ora, konten iki khusus nyoncong kanca-kancaku yo, guys. Kowe iki ra ora kowe pe mereview ngono. Aku apa njaluk siji yo. Lah kowe mbok ngombe sapa pe Pak Lurah mo. Ora dibojono kok. Lho Kajes, koyo kabine cari. Iki sing digunakan kon itu 17-an. Allah Akbar. Akbar. Kalau Kak sing nari-nari jalan. Ki malah aku lagi iki guys beda dari bersayap iki malah. Kawan saya. Ora, mending ngene ae, mbok review siji-siji jajal aku yo dono. Kuwi kan aku kan ora nek sing kuwi, Mbak. Aku ki dikei pemirsa kabeh. Ya Allah, kuwi sebungkus warna apa? Ireng makan kan yang gue bang bener. Iya. Kak aku tanya Kak. Kenapa semeniki kok kudune warnane merahnya merah Iya, samping? ngejrengi. Kuwi Kuwi nek jarine make yo. Nek jarine make kan nganggo ngono kuwi ya Allah, Mbak tek malah dadi ombo sakmene, Mbak. iki buka. Oh. Terus dingenekno lho. Nek jarine make nganggo ngono ki kan ben merangsang. Lah iki nganggo abang malah wedi ngono ta. Soalnya warnanya terlalu terang guys. Ngene iki nek nganggo ketok iki nih. Ora roh, aku yo ora tanggo. Merah. Nek nganggo iki ngomong sa. Rumah lo. Malah kosong kucing. Nek nganggo iki kudu nganggo mangsa. Aku batinku cah iki kok ora metu-metu. Ya apa foto nih? Apa versi syariah? Gak, iki sing ning 17-an ku lho. Iya, lari tinggi pe. Ora, kowe ndek mangi jarene liak yo anu. Mamane iki jarene iki ya yo mpeh ngadem Iya, iki sik mendek iki sik apik. Serondok tertutup. Iki lho sampe merah cabe lho. Sepane Iki lho, iki polahe piye nek nganggo. Iki opo, guys? lho aku malah beler ngono. Lagi kak nyelempet kabeh yo. Iki lho silet. Gak risio ndak. Kowe tau tuh jalur. Ora, aku Ini mah. lagi siji nih. Tapi apik lho pas kuwi. Apa buat jajali kabeh? Jajal aku tak ndelok. Mah, kowe ae kono. Kenapa gak buat jajali kabeh siji-siji? Mah, kowe aku gak enek iki, guys, sing tuku sam. Iki dikei ora, saiki jujur ae kalian berempat tak dadi bermet kowe. Enek sing adu ngono ki ora? Enek after. Iya. Terus pecahke keranjingan pecah. Aster iya, nek aster. Nek kita enggak, iya enggak. Cak kuwi tinggu tenan iki. Kak iki lho, coplokno. Amit-amit. Beb krungu. Apa? Jero siji jere. Kabeh mbok ngopek. Apa iki? Tapi enek sing seneng gundi bojo tapi seneng. Gak kowe bapak tau kowe. Ora kira normal ku pecah kuwi. Abnormal. Aku ngantar orang pembukaan guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Edarati, channel yang siap menghibur dimanapun anda berada. Hendang tenanan review no siji-siji. Ya ini satu-satu guys. Ini. Kuwi sing mbok kudungan nyoba, Mbak. Duh iya. Sing piye kuwi? Maksudnya jembengno. Iki sing ngene kayak masker. Ngapa Kak Jesi? Ya, Mbak, ora Mbak. Sik diam dulu ya semuanya. Iki aku pengen Mbak Jessica klarifikasi. Kok beberapa kali aku ki ngantek mumet, Mbak yo. Aku ngantek mumet. Coba dong bestinya Mbak Endah, sahabatnya Mbak Endah, Mbak Jessica itu
katanya deket sama Abang Richard, Mama Dewi. Kuwi maksudnya iki piye? Kuwi awal ceritanya iki piye? Ade iso dadi pemirsa roh. Nah, iku aku ki kaget kan. Sing pas ning acara bengi nemenek Manohara iku, Dik. Oh, waktu itu maleme. Nah, iku kan aku live ya tak ya. Tak live terus. Kok akeh banget sing ngomen-ngomen iku. Nah, terus bareng ngono, Bang Richard kondo. Anu Jess tadi Bagus itu, ketangkap. Sumpah. Bagus banget pas. Iya ndak aku jenggone bendino ndak ngene iki. Yuk, salah no sing ngekeki kono. Aku sing mbok ngendi? Iku sing mbok ngendi iki. Sumpah. Lagi enek ya aku nganggo iki lak mibran. Jadi yo iki mau Wes, ayo lanjut klarifikasi terus. Kualifikasi ta? Terus bareng ngono ning live iku. Ning live iku akeh kan sing anu. Mbak Jess anu sepi anu. Oh ini to anunya Abang Richard. Yo itu lucu. Kok kayak kacamata renang gitu. Ini diem. Pasang topeng apa piye? Ngomongnya kenapa ya? Hei, kowe nek klarifikasi tuh gagi. Ya iya Jo. Iki mana? Iso ya ndak aku. Ya Allah, ngono tuh piye apa mrene? Dinutupi meripat tulung. Kualifikasi tak? Wes kowe meneng ae, Beb. Terus Ternyata ketangkap ning iku yo. Ning ngene iku aku terus ndelok kan. Aku nonton. Ternyata ketangkap lah iku. kowe sing ketangkep apa sih sebenarnya? Abang Richard iku kan ngobrol mbek aku. Abang Richard itu kan lagi nyotengan, diintan kan waktu aku nyoteng ambek iki yo. Nyoteng nang guriku lah terus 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 Wanita bersayap. sayap-sayapnya patah guys. Patah tulang. Harus dipakai ini terus. Mari ngono, Ini harus dipakai. terus dipakai iki apik mes. terus Mari ngono apa jenenge Randanya Bang Richard tuh nyapa aku, "Hei Mbak, long time no see." Ngono. Oh iya, aku kenal Bang Richard tuh waktu SMA, guys. Jadi konco suwi pas SMA terus aku disapa, "Hai, long time no see." Ngono. ketoke sing mumet mang kowe ya, Beb. Sing ngombe obat. Obat, terus lebih obat gue. Sudah. Terus Terus mari ngono. oh ketangkep kamera. Bang Richard pas kayak tisu aku. Enggak, aku ngerti. Tapi sebenarnya ya cedak sih, guys. Enggak deh. Bercanda. Jangan dianggap serius. Jangan kok masak nambah Richard. Kayak enak aku. Mbok jodoh-jodoh ambek sapa ae, guys. Aku ngerasakno kanca-kancaku ki kok ya Allah. Review satu-satu iki lho. Ini bisa dipakai ya, Bos. Ini cakep. Iki anu suamimu gak lu Dipakai. Nih, suamimu jadi gajah. Suamimu Ora. Jadi terenggiling aja suamiku. Sudah. Ya apa ya mama motivasi? Ora, aku ki juga roh sing ketoke enek-enek, Beb. Aku dingin entuk kado. Jajal anu yo. Ketok ning situ tadi ada anu gak sih, Mbak? Minta tolong. Sana meja situ loh. Iki bisa dibuka kok. Lah nek kono-kono kuwi enek gak sih, Mbak? Gak ono. tidak ada. Kok gak enek? Sik guys, coba tak tekokno Mas Dimas. Iki lho. Ndinge aku untuk kiriman saka jenenge iki yo saka pemirsane Asania jajal tulung bukakno. Unboxing time. Wow. Enak dulu Mbak. Kayu apa? Oh iya, enek entonge barang. Seret barang. Ya Allah. Aku iki masane apa mendem. Dewi tiap hari kamu lo kan ganti. Berarti baju Dina semua tidak kok anu. Udah yo. Kita nggo sak ulan eneng kowe. Kowe lah kok selambu ngono ya. Kok korden. Iya warnane cakep. Ya warnane lucu Kak. Ya Allah. Selambu. Ya Allah. Lah iki bojone Mas itu. Ya Allah iki koyo ganggu. Mending gak usah. Nek kowe mentolo tak obong ae. Langsung unboxing ae. Ya Allah, guys. Ki ceritane besti-bestiku ki nge-review anu, guys. Review baju. Nikah ben gak anu. Heeh. Ben gak pakai. Kowe njaluk siji pura, Mbak? Tapi aja sing apik, tak wetak. Ya sing ndi sing apik? Yo sing abang sing tangan kuwi lho mending kowe. Di pasangane ndi? Ndak roh aku. Nek podo mbek iki gak ketok iki. Pasangane yo Ora, Mbak. Iki aja, guys. Iki lho mending kowe. Pentak oh. Iki sing ungu. Senengane meh warna ungu. Lah, Astagfirullahaladzim. ya Allah. Kak iki apa tigo bandu?
Salam. Salam. Biar apa? Ditambahi, Mak. Ini baru, Mak. Diparingi Mak, ini udah kok nembe. Anu, Mak. Kok Ketambu. Kok tandane pengintet. Tolong Jablek lak kiri-kiri. rapat kan. Rafa gitu. Parapat tutup mata. Dewasakan deh. Tutup masuk. Iki kok bangun tak sedeng tak nggih, Mak. Kok sedeng. Malah suwek, Mak kok. Suwe, Mak. Iki nek sing Kuku, Mak. Kudi Iki lho. enek, Guys. Enten seragam mau. Gak sabian gak sangkatokan iki. Mak. Mambu. Konoane bedede, Mak. Bangetan bangetan. Iki mabur, Mak. Mak jenengan iki muat, Mak. Ratu niku jenengan muat, Mak. Ya jelas. Tadi nyobi. Allah. Betul nduk ya. Ojo, Mak. Lho ben anu pirang. Pirang sak Mabur. Teriak bidadari tak bersayap. Bocah iki ternyata padha keranjingan kabeh. Makku digarap malan. Pas apa, Mak? Ayu tenang. Pak jaket ngopo? Mak bersayap. Pas. Ki bahaya no. Ora. Balik leh. Pak. Tapi sayap iki Sayap ning ngarep. Iso mawon. terbang mangkene iki. Bangetan ngene iki ndak. Allahu Akbar. Ya Allah. Sepake iki lho, Pak. Mak saestu kula tangkel. Niku jamane Mak menantang ngeten iki. Nggih, Mak. Pas zamane Mak ini kok pas nikah dikadung ngene iki napa mboten? Pun wonten ngeten iki. Nabe budo. Saiki yo. Saiki iki enek-enek. Lha wong mosok bendino kan nganggo klambi ngono ki ora masuk angin apa piye yo. Lha wong semriwi bolong-bolong nek. Pancen wong kota yo ngene iki Lah. yo ngono. Cok jon. Nah aku ki gak gumun wong pancen ndek kender aku yo ngene. Ngeri ki. Anggone ngene iki Mama. Ngene iki. Iya. Nyambut dinten lah. Delok Dik Rafa. Didewasakan keadaan iki. Ayo kamu jangan di sini. Kita anggone menek nenggok pantai nduk Rembang. Allah Akbar. Mak niku jenengan langsung digusak petugase mak mengken. Bule-bule ngono nduk kowe tak muter-muter. Bule iki. Bule. Tapi kan bule gak paling aku tinggal nokno gak yo. Mboten kan mboten kaget to. Iki lho Mbak nek Lembang. Iya, ngerti to. Bocah iki kurang ajar tenan kabeh kanca-kancaku. Dek, ayo Dek kamu keluar, Dek. Ini zona-zona anu. Ayo barengan yuk. Barengan atau balon? Ayo. Wis bahaya iki. Bahaya. Wis kita amane sik, guys. Sini, tak ono yo, guys yo. Ya. Ya. Apa? Minta apa, Dek apa? Barungan. Apa mak emang muni piye? Sing bonggo sing ndi? Duh, Mak. Allahu Akbar. Mak berarti nonton. Tak umbah guys. Aku tanu. Apa Dek? Minta apa Dek? Nek tak golekno. Balongan yang mana? Ini yang ini. Ya oke. Saya iklan ya guys. Oke, duduk. Dalam. Iku sing ndi lho. Terangsane kok tenanan. Ora apa-apa iki dewasa 17 tahun ke atas. Nggih. Tapi nek sing dereng menikah dereng ngangsal nggih, Mak. Ora wis tak teras. Kula tak merem ku latihan. Oh, latihan. Wah. Iya terusin Mak. Iki kudune ya anu, guys. Kurene anu sing iki Piye, Guys? Mboten, kula mboten warna sing niku, Mak. Jajan Kula cuci, Mak, tesikan. Ya penasaran. Golek iki. Ayo, golek iki ora. Iya, penasaran. Orang arah tak dono. Pun ning kamar kono, Dik. Cek bekase. Mak jenengan ngangge ngoten niku njajal pake pripun, Cobi? Iya. Nggih lah. Tapi ampun jenengan syuting. Kok lagi? Mboten angsal. Lah mosok kole-kole jenengan syuting. Lah engko sing merangsang mboten pake malah penontone ngono.
Balungan tua entuk langsung. Duh, iso ayo guys yo. Mutah. Jebak kabeh iki. Kene guyu aja menyek makku le kowe. Aja menyek. Aja menyek kowe guys. Boten Pak. Pamane orang nyembur kok, Bu. Nyembur nggih. Marah. Oh. Ini gak tertarik belas potongan Lah delok. lepon naga mak kok Betinggung koyo anu iki. Drum iki ndak enak tertarik. Loh, tapi kan Pak E tidak memandang ya, Mak. Pak, Oh. kamu games. Ngoten niku tesih, Mak. Games. Pak. Games tesian. Loh, lah ra pajeng gadah ade meleh berarti. Oh, jenduk diamput. Nenek mau engko nek anu tapi ngene kok kowe kanggo peteng nang Mbak Lina tak ujar. Mbak Linane Pak Bambang. Ora, tapi makku ndek niki kromas kremes ae, guys. Waduh, ngeri. Ngeri. lah sunah rasul Jumat. Weh. Ora gelem kalah karo ngantenannya remok, guys. Kita ban-ban. Hawanya adem banget. Allahu Akbar. Jomblo mak. Rusak. Iki lho, guys. Ning kene sing jomblo ki yo kecuali Mbak Citra tok, guys. Iki Mbak Citra dongakno segera menyusulku. Soale wis ngeri. Kowe jek haram kabeh iki pecah telu. Kandani yo. Pripun? Aku eling aku tak nggawa sing ngono ku lho sing Enter saya Pak pede, Budi Bang. Pak kacung tok kowe. Loh, Pak ya ajeng jenengan gini Iya. ya. Allahu Akbar. Pak itu Pak apik Pak enggak aku ben ter-ter. Lah wong sing traktor iku dene Pak E lah ya. Kok malah Mak E? Allahu Akbar. Dia kan balik guys. Gambar ngono ku delok tak cilik ala ki 17 tahun ke atas. Lah, nggih. Iki nek sing cilik ya kudune nek nonton YouTube ya kudu atas pengawasan orang tua. Soalnya nek YouTube ki mestine ki ya tetep nggih. Biasanya cah cilik ki fotokopinan, guys. Aku dhewe yo mumet ngrasane cah cilik. Wis guys, ngono ae, guys. Sepurane nek salah-salah kata yo guys, yo iki pancen konten iki konten kopior. Dadi yo wis ngono ae, kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.